10 hari neng kampung waktune balik kanan maring Bekasi maning lur ngolet receh maning ya. Pokoknya gasik banget wis packing karena gawanane gue akeh banget. Hal yang paling menyedihkan ya kayak lur nak lagi pamitan karo mamake. Tapi nyong ora begitu sedih ya lur karena nyong lumayan suwe nang kampung kurang lebih 10 hari. Ya pokoknya mandan marem ya gue lah ya lur. Lanjut maning nang kene garep pamitan maring ngone yayuku lur. Pamite karo yayuku karo mama setok karena anak-anaknya wis pada mlebu maring sekolah, sing siji kuliah, sing siji guru. Lanjut maning nang nyong garep mampir nggone Mas Rofik lur. Nyong wis janjian ket ganu nembe sempet maring ngene kita pamiti. Ki sisanum pala nembe tangi turu. Digendong nah tante cantik wanu tegang banget kowe nom. Apa raine nyong kayak barongan ya, masih ora gelem mesem. Mas Rofik ora suwe-suwe paling kur setengah jam gue pala diwae oleh-oleh cireng markitil. Masya Allah banget, terima kasih Mas Rofik barani. Next time aku silaturahmi maning maring ngono. Nah gie miki diwae sing mentah, diwae sing matang juga esi panas yakin ke cirengnya enak lur, yakin enak bingit, yak bikin blegidik. Oke lanjut maring nang kene nyong lur maring Selarang garep diwae tempe nang kanca Facebook nyong. Bok Masya Allah banget lur ketemu dengan orang-orang baik. Kesuwun ya Mbak Eka. Kuwi mikir juga anak kancane nyong juga maring omah nyong diwae oleh-oleh diwae roti lur tapi entek nang mobil jan. Masya Allah banget. Iki ceritake nyong pamit-pamitan karo kanca-kancane dan saudara-saudarane wis rampung ya. Iki lanjut maring nyong menuju Kawunganten lur. Jemput kancane. Ganu kan pas balik tak jujugna iki balike garep melu nyong maning lur. Kising perek karo ngone Mas Vicky Lihun tapi nang kene nyong ora mampir maning karena wis buru-buru wis kesoren. Barangku tak dunduna kabeh ki garap disusun ulah nang bapak suami dadi nek penuh banget lur ana segala panci ana meja kita gawani. Nyong ngasih diguyu mau nang Mas Rofik datang gawani meja. Apa nang kene ora bakul meja gue jarene ya nu ana nang Bekasi. Nah nang omah nasi nganggur dadi tegawa. Ki mikir nyong wis sempet mam juga terus wis pamitan maning ki mikir nyong ketemu ana wong barang gawe nang Apayang. Wis jarang banget ya wong barang gawe nang Apayang. Lanjut mlaku maning lur nyong garep mampir maring Tegal njujukna ponakane. Masya Allah banget mbok kuring mampir-mampir maring Deora nyong ye. Kene nyong garep mami ayam disit lur mie ayam lilike nyong ge. Rika-rika mbok arep pada tuku mie ayam maring mie ayam lilike nyong ya lur. Lokasine nang ngarep SMA Telu Tegal. Enak lur murah maning 10.000-an. Jenenge mie ayam Prabu 10.000 wis sulis semangkok pokoknya barek banget lur. Jangan lupa dilarasi ya lur mie ayam lilike nyong. Ke singkat cerita nyong wis rampung madang-madangnya nyong lanjut maning perjalanan karena nyong ngesuk garep pindah umah jadi kayak buru-buru banget lah ya men gutul Bekasi gue ora kawanan. Alhamdulillah pas masuk tol nyong masuk nang kilometer 200 berapa gue lah nyong kelalen pokoknya nang tol Tegal terus nyong mlebu maring one way nang kilometer 263 jan nembe dibukake nyong juga sempat ngasok ngopi lur ngantuk. Pokoknya nyawane wis setengah sadar karena wis jam 1 kayane lho kayaknya wis gutul nang tol Cikampek ya lur. Nyong gutul ngomah sekitar jam 3 pagi. Alhamdulillah berangkat selamat pulang selamat. Terima kasih doanya ya lur.